Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani, ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada sore hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang nikmat sehat dan waktu luang tersebut banyak dilupakan oleh manusia, sebagaimana yang diisyaratkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyadu wal faraq. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Semoga kita semua selalu dikasih kesempatan mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu tersebut, nikmat sehat, nikmat waktu luang, nikmat harta, sehingga semua nikmat tersebut ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dengan ngaji ini yang paling penting niki ini pesan untuk hari ini insyaallah, yang paling penting itu marilah kita jaga lisan kita nggih. Karena Rasulullah SAW bersabda, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu. Jadi barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Hendaknya dia itu mengatakan kata-kata yang baik. Kalau tidak bisa mengatakan kata-kata yang baik, maka hendaknya dia itu diam. Ya, karena apa? Karena bahaya kata-kata itu bahaya sekali. Kita lebih baik diam karena kata-kata itu termasuk doa. Ya. Dan kata-kata itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Kata-kata itu termasuk doa nggih. Mulane kita harus bisa mengendalikan diri nggih. Seandainya kita misalnya esuk-esuk baradus, apa udah ngaji utawa sore-sore metu nggih ratan, ternyata ana sepeda liwat kejebong jret. Apa yang keluar dari kata-kata kita? Oh, nek wong emosi yo, oh bocah kurang ajar. Muga-muga nyungsep kono kan ngono. Nggih mboten? Iku nek wong sing emosi nggih. Tapi kita harusnya tidak nggih. Kita harus introspeksi diri nggih. Kenapa kita itu bar mandi kok ngantek kejebong? Ada apa dengan kita? Nggih. Dosa apa nggih yang sehingga dengan dosa tersebut Allah mengampuni dosa tersebut dengan kejebong peceren. Nek ngono lega pikiran. Jadi ikulah yang harus keluar, yakni apa? Istirja. Yakni sing keluar piye? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Karena itu termasuk musibah yang nanti menghapuskan dosa, sehingga dengan innalillahi kita mengingat dosa apakah yang sudah kita berbuat, sehingga Allah menghapus dosa tersebut dengan kejebong. Ya, ora malah ndongakno sing jebong muga-muga nang nyungsep, oh sewekarat bocah kuwi ngono kan ngoten. Ya iku nanti akan kembali pada dirinya sendiri nggih. Karena apa? Kenapa kembali? Karena doa nggih kepada orang lain nggih, sesama mukmin itu Ketika kita berdoa, misalnya, "Oh, muga-muga sekarat cah kuwi," misalnya kan ndongakno wong liya niku, Pak, nggih. Dadi ning hati دعوة المرء المسلم nggih بظهر الغيب مستجابة. Doa seorang muslim kepada saudaranya dalam keadaan goib itu mustajab. Dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala iki. عند رأسه ملك موكل. Ning dhuwure sirahe wis dijaga malaikat nggih. عند رأسه ملك موكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل آمين. Setiap kali dia mendoakan saudara dengan kebaikan, malaikat menjawab amin. Terus dilanjutno ولك بمثل. Amin, semoga dikabulkan doane sampean mang ndongakno kancane. Terusan piye? ولك بمثل, dan kamu mendapatkan nggih yang sama, hal yang sama. Padha wae. Mulane donga sing paling mandi iki asline nek pengen mandi tenan malah ndongakno wong liya. Ya, sampean pernah ndongakno wong liya pinter mboten? Ya, pernah ndongakno misalnya ustadz kae nek ngaji ben lancar, pernah mboten? Nek kula niku pun kula praktekke niku, kula praktekke kanca kula nek ngaji muga-muga ngajine lancar, muga kowe iso oleh ilmu. Iku jare malaikat amin ولك بمثل, kowe ya oleh ilmu. Bayangkan. Muga kita itu sebenarnya saling terhubung, Pak. Ya, kita ndongakno wong liya apik, awak dhewe melok oleh apik. Jadi kita itu sebenarnya dijak apik bareng-bareng. Mulane nek go jebong sepeda motor mang aja mbok sumpahi. Aja omong elek ya, aja omong jancuk dan lain sebagainya. Ngomongnya apa? إنا لله وإنا إليه راجعون. Terus dongakno wis muga-muga cah iku entuk hidayah, muga-muga dadi bocah apik, muga-muga sumben mlebu swarga. Jare malaikat piye? Amin ولك بمثل. Kowe yo dadi wong apik, kowe yo sadar, kowe yo mlebu swarga. Gak penak piye? Jadi rugi sebenarnya misalnya wong rugi, mulane dadi wong nek wis tambah ngaji, insyaallah yang keluar kata-kata itu ya semakin baik nggih. Mulane Nabi Muhammad SAW nek ngajari من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت utawa meneng. Ngono. Timbang ra iso omong apik meneng. Mergo nek omong apik termasuk doa nggih. Dan juga gak omong apik tok, Pak, pikiran. Persangkaan buruk itu juga bisa kembali kepada dirinya. Nggih. Mergo apa, Allah iku ning gone hadis qudsi أنا عند ظن عبدي بي. Aku tergantung prasangkane hambaku ning aku. Yo. Jadi prasangka nek awak dhewe kudu dijaga juga. Mergo apa, prasangka itu termasuk suara hati, itu termasuk napa niku? Termasuk lisan juga, لسان القلب. Nggih, termasuk kata-kata juga. Mulane kata-kata iki ana لسان القلب, لسان المقال sing diucapno, ana لسان الحال keadaan. Mulane wong nek keadaane iku selalu ketok melas. Ya toh? Selalu macak wae ketok melas ben disakeni wong. Uripe ya melas terus ngono, Pak, lara terus. Mergo iku termasuk doa jenenge لسان الحال. Nggih. Mulane sing diajar Nabi piye ning ngene para sahabat? Para sahabat Nabi kula omah gak ndek apa-apa metu gagah kaya ndek panganan akeh. Yo ngono. Aja ngetokno melase, ah ngene iki wong cilik, ngene wae mangan sesuk gak ono meneh, ngene iki LPG angel. Oh, malah, iya malah gak oleh ngono iku. Yo nek kena LPG angel yo إنا لله وإنا إليه راجعون, ngono yo golek kayu nek ra nemu misale kan ngono. Iya, jadi kata-kata itu harus dijaga nggih. Karena termasuk hati juga harus dijaga nggih. Jangan mudah menyalahkan orang lain nggih. Dadi ana sepeda motor liwat sampean kejebong mang, oh gak salah sepedae, sampean mikir salah awak dhewe. Salahku opo? Aku mesti duwe dosa sehingga di esuk-esuk wis macak ganteng wis budal ngaji misalnya kok kejebong. Ya iku berarti musibah sing kira-kira apa iku? Nglebur dosa kan ngoten nggih, nglebur enak lho. Sampeyan nek ngaji model ngene iki, nek paham dengan ngenten iki, urip iku lega, Pak. Sampeyan moro-moro ning dalan dipisuhi wong, sampeyan langsung memikire gak mbales misuhi wonge, gak ndongkol atine, mikire, ya Allah. Iki termasuk nebus dosa, berarti aku duwe dosa sing ditebus dengan dipisuhi wong. Seperti itu, Pak. Jadi memang seperti itu. Enak kan nek ngoten nggih? Alhamdulillah. Ya, إنا لله وإنا إليه dulu. Maka musibah itu yang disyaratkan Nabi itu mengucapkan istirja nggih. Mulane jangan terbalik meskipun nanti kan menghapus dosa berarti kebaikan, alhamdulillah, tapi yang diajarkan syariat tetap istirja. Yakni إنا لله وإنا إليه راجعون karena itu bentuk musibah nggih. Sebagaimana yang di itu disabdakan Nabi sing ning gone ana ning tafsir Jalalain, dinukil tafsir Jalalain niku, bahkan Rasulullah SAW ketika mati lampu pun Rasulullah istirja. Ya, jadi Rasulullah mengatakan إنا لله وإنا إليه راجعون karena mati lampu itu termasuk musibah. Jadi segala sesuatu yang tidak mengenakkan hati itu musibah. Sampeyan dipuji wong kan gak enak apa atine. Iku musibah. Sampeyan innalillahi, terus kemudian introspeksi diri nggih, aja bales wong iki. Mulane engko iku masuk kategori iku lho. Wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Ngempet muring-muring ngepura wong liya iku termasuk ana pintu surga tersendiri, jenenge pintu apa? Al kadhiminal ghaidha wal afina anin nas, iku pintu surga tersendiri iku. Di antara delapan pintu surga iku yakni ngepura wong liya nggih, nyepura apa iku, menahan marah ambekan nyepura wong iku satu pintu tersendiri, pintu surga niku. Kan enak jenengan ya. Termasuk misalnya di apa iku, didolimi dulure nggih. Warisan dipek dhewe misalnya. Wah, iku musibah niku, nggih. Niku musibah. Dan itu ndak ada masalah, innalillahi saja nggih. Dan itu melebur dosa, mungkin dosa-dosa kita yang telah lalu. Mulai tobat itu penting di situ nggih. Tobat itu kan kemarin itu diantaranya kan apa ku, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha nggih. Kon ngetutno amalan elek ditutno amalan apik. Bentuk tobatnya seperti itu. Sampean beramal elek terus amal apik nebus amal elek. Mulane ketika sampean ngamalno amal apik, sampean harus ning ati duwe krentek, ya Allah, semoga amal baik ini nggih menebus dosa-dosa saya yang lalu. Seperti itu. Itu termasuk ketika kita beramal pun ada nilai tobat di situ nggih. Ada nilai tobat. Niki penting sekali ngeten iki. Termasuk sering-sering ndongakno orang lain. Sampean nek pengen, kula sering, ustaz kula kula dongakno muga-muga kajiane lancar. Ngono kula dongake. Jadi memang ngoten, mergo apa, enake ning kono mau nggih. Kullama da'a li akhihi bi khairin qalal malakul makalu amin. Enake ngono. Ketika kita mendoakan kebaikan kepada nggih orang lain, maka malaikat itu menjawab amin walaka bimithlin, kowe ya oleh sakmono. Kowe kajianem yo lancar dikono karo Allah Subhanahu wa taala. Kan enak. Iku lebih mustajab nggih. Mergo dikatakan Nabi ya ini apa? Da'watul mar'il muslimi li akhihi bi dhuhril ghaibi mustajabatun. Mustajab. Timbang karo ndonga dhewe kanggo awake dhewe iku malah lebih mustajab seperti ini nggih. Nah, itu diantaranya jalur cepat mustajab nggih. Meskipun doa sendiri juga diantaranya ning sujud dan lain sebagainya, ning tahiyat akhir nggih, itu juga doa mustajab nggih. Terus juga kita jangan mengucapkan, di samping mengucapkan kepada orang lain karena ucapan termasuk doa. Jangan pula kita mengucapkan jelek kepada orang lain atau bahkan kepada diri sendiri, sebagaimana sabda Nabi, la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Janganlah kamu nggih menyeru atau berkata-kata untuk dirimu kecuali kebaikan. Mulane ditakoki piye jawabe, Pak? Piye kabari? Padahal loro lho, gak panen jagung misalnya, Pak Carito. Jawabe piye? Alhamdulillah. Sing diajarno Nabi kan alhamdulillah. Padahal elek lho, Pak, kabari. Tapi ketika ditanya nek maring Nabi piye? Piye kabari? Alhamdulillah ala kulli hal. Nggih. Nek dilanjutno gak lanjutno gak apa-apa, alhamdulillah gak apa-apa nggih. Mergo engko wong nek wis paham roh, berarti lara uripe wong kuwi ngono. Jadi alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala keadaan nggih yang menimpaku, tetap kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Mergo Nabi ngongkone ngoten, la tad'u ala anfusikum. Aja ndonga, aja menyeru, aja berkata sira kabeh ala anfusikum untuk diri sira kabeh nggih illa bi khairin, kejaba kata-kata sing apik nggih. Fa innal malaikata, karena semua malaikat, yu'minuna ala ma taqulun nggih. Sungguhnya malaikat itu mengaminkan apa yang kalian ucapkan. Jadi ucapan kita diaminkan malaikat, Pak. Iki diantara rahasianya dikongkon falyaqul khairon aw liyasmut. Ngomong apik utawa meneng iki. Ke pasar sepi lah aja muni sepi. Mergo malaikat mengaminkan kata-kata kita nggih. Nggih, mulane fa innal malaikat yu'minuna ala ma taqulun. Malaikat itu mengaminkan apa yang kalian ucapkan. Nah, iki rahasia di antara falyaqul khairon au liyasmut. Pokoknya meneng wae nek gak iso ngomong apik. Ya. Tapi biasanya keprucut, akhirnya itu mengeluh nggih. Mulane di antara omong elek di antaranya kan mengeluh, ditakoki terus mengeluh, "Alah, iki aku sikilku loro gak waras-waras." Iku kan termasuk tok mengeluh kok akhirnya kan. Kan ngoten nggih. Alhamdulillah ala kulli hal, selesai wis. Gak usah dijelas-jelasno nggih. Mbak nggih niku penting nggih masalah keimanan nggih. Masalah kata-kata nggih. Jadi enak kita iku metu iku nek omah lara kabeh lah, metu aja ketok larane. Nah, santai nggih kaya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nek omah ra ono sing dipangan ae metu santai, biasa, kaya ora ono apa-apa kan ngoten iki. Kaya wong sugih. Mulane wong sahabat-sahabat Nabi nek metu kaya-kaya wong sugih pisan. Diawasi kaya-kaya apa-apane cukup nggih. Karena dia hanya merasa cukup kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia gak gelem mengeluh, gak gelem apa iku, gak gelem meminta-minta kepada orang lain baik. Dengan kata-kata nggih, kata-kata lisanul maqal maupun kata-kata lisanul hal. Keadaannya dia tidak ditampakkan keburukannya, mergo apa menampakkan keburukan bisa jadi masuk kategori awake ketok teko, ketok melas, ketok susah kan padha mbek iku meminta-minta dengan lisanul hal, keadaan nggih. Kowe gagah wae pokoke kudune nek metu kan ngoten nggih. Dan juga niki insyaallah nggih, kemarin kula teng Bakalan apa iku ngomong kalih Pak Arjito ajeng nerangno tentang hukum orang yang meninggalkan salat nggih. Jadi sing penting sing ngeten-ngeten iki, hukum orang yang meninggalkan salat nggih. Jadi hukumnya napa orang yang meninggal salat niku? Ya. Ulama berbeda pendapat nggih. Nanti kita akan menguatkan mana yang lebih kuat nggih. Mulane nek tenggone mungkin tenggone kajian MTA mungkin nggih. Kafir nggih, Pak, nggih, orang meninggalkan salat. Nggih nggih. Kafir nggih. Jadi orang yang meninggalkan sholat, mulane nek wong mati gak sholat langsung gak gelem nyolati. Wong kafir mosok disolat, solati kan ngoten nggih. Iku efeke dan juga akhirnya apa efeke malih? Gak didongak, dongakno. Misalnya sampean duwe dulur, gak tahu sholat, tapi pas dadi nganten ya syahadat. Kan ngoten. Wah, bareng ora tau roh nek sholat, akhirnya meninggal. Nek wong pahame wong gak sholat itu kafir, pertama, gak boleh nyolati, otomatis nggih. Kedua nggih, gak boleh didoakan. Ketiga, gak boleh diwarisi hartane. Oh, umpama dulure sampean ninggalno harta waris, nek sampean yakin niku kafir, sampean gak oleh marisi hartane. Ngoten nggih. Nggih to? Iki termasuk konsekuensi daripada mengatakan orang yang meninggalkan sholat itu kafir nggih. Niki kula apa iku ulama niku sepakat, memang sepakat tentang kafirnya orang yang meninggalkan sholat nggih dengan keyakinan bahwa sholat itu tidak wajib. Nggih. Dia mengingkari kewajiban sholat, maka nggih jumhur apa ijma nggih, sepakat semua ulama nggih mengatakan kafir. Jadi gak sholat tok, wong iku gak apa gak meyakini wajib zakat sama kafir. Jadi ketika orang itu tidak yakin wajibnya sholat dan dia meninggalkan sholat, bahkan meskipun dia sholat tapi gak yakin kewajiban sholat, tetap kafir. Itu sepakat para ulama. Ya. Adapun orang yang meninggalkan sholat karena dia malas, wis Islam dhewe pas dadi nganten semangat kon syahadat. Oh, kan biasanya nek dadi nganten kon syahadat. Ngoten iki. Syahadate pada ning nganten kuwi nek ning kene kan ngoten. Nah, iku apa iku tapi sholat gak gelem kan ngoten. Maka para ulama niku napa iku berbeda pendapat nggih. Ada yang mengatakan kafir, ada yang mengatakan tidak kafir, yakni tidak keluar dari Islam nggih. Nah, ini nanti ada dua pendapat dan akan kita bahas nggih, insyaallah detail nggih. Sebelum kita melanjutkan kajian Bulughul Maram kan ngoten nggih. Jadi sing penting kan mukadimah ngeten iki. Yang penting ya ada sesuatu yang perlu dibahas sehingga tidak salah paham ya. Di antara nggih ancaman orang yang meninggalkan sholat nggih, itu ada di surat Al-Mudassir ayat 42 43. Ancamannya orang yang meninggalkan sholat nggih. Kita kawiti ancamane nggih. Ancaman orang yang tidak sholat. Itu ada di surat Al-Mudassir, tapi kalau dereng sempat goleki nggih. Surat Al-Mudassir nggih, nek jenengan goleki monggo. Al-Mudassir ayat 42 43. Yakni a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma salakakum fi saqar. Qalu lam naku minal musallin. Apakah yang memasukkan kalian ke dalam neraka Sakor? Jadi nerakane wong gak salat itu neraka Sakor. Qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, kami dahulu orang-orang yang tidak mengerjakan salat. Jadi wong gak salat ancamane nang neraka Sakor. Wong ndi ku? Monggo terus. Ya. Geser nggih wonten tempat monggo. Jadi masalakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Jadi ancaman nggih bagi orang-orang yang tidak mengerjakan sholat adalah neraka Sakor nggih. Kemudian ancaman bagi orang-orang yang mengerjakan sholat tapi lalai, ancamannya neraka wel. Nggih. Ya ini napa? Surat Al-Maun ayat 4 nggih, sampai 5 nggih. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Jadi celaka nggih. Utawa neraka wel nggih. Bagi wong sing salat. Jadi salat wae diancam neraka, meneh gak salat. Kan ngoten nggih. Salat wae diancam neraka, meneh gak salat. Wong nek muni ngene, sing diancam neraka wong salat dikono, wong gak salat iki ngono dalili nggih. Fawailul lil musallin. Aku kan gak salat. Enek ngoten niku, kula nate wong debatane pasar ngono. Sing diancam menawa wong sing salat malah ngono. Oh, sing gak salat iki mang neraka sakor. Sing salat neraka wel nggih. Alladzina hum an sholatihim sahun, yaitu orang-orang yang dia itu lalai di dalam salatnya. Di antara bentuk lalai yakni apa? Lalai itu gak ingat Allah, salat ingate wong liya, yakni riya. Alladzina hum yuraun. Yaiku wong-wong sing berbuat riya di dalam salatnya. Salat tujuannya pamer ben didelok wong, ben ketone khusuk dan lain sebagainya. Iku masuk kategori ancamane wel nggih. Wayamnaunal maun, gak gelem nyileki alat-alat rumah tangga. Di antara efek orang salate iku gak khusuk, gak fokus, iku wong iku gak iso apik ambek sesamane. Iku efeke. Mulane apa iku wong salat nek bener lah tanha anil fasya wal mungkar, hubungane ambek sesama iku baik wong nek salate bener iku diantarane iki. Mulane sampean nek angel hubungan baik mbek wong, dongkolan terus iku perhatekno salate apa wis khusuk ta urung khusuk, iku gampangane makna sing gampang dipahami apa wis fokus napa urung, ngoten lho nggih. Wong iku fokus napa urung di dalam salat kan ngoten. Maka nek gak fokus nggih, yakni dia lalai, maka ancamannya neraka wel nggih. Iku ancamane nggih, ancaman orang yang tidak salat neraka sakor, ancaman orang yang salat tapi lalai neraka wel. Terus perbedaan pendapatnya diantaranya para ulama ada yang mengatakan kafir. Yang pertama tak bahas yang mengatakan kafir, nanti yang kedua tak bahas yang mengatakan tidak kafir. Nah, nanti sampai insya Allah setelah ini pasti ada keyakinan nggih, nanti. Nggih, kuat mana kan ngoten nggih. Dalile kan ngoten. Yang pertama yang mengatakan kafir nggih adalah Abdullah bin Mubarak nggih, seorang tabi'in nggih. Terus kemudian Ahmad bin Hambal. Mulane wong sing bermadzhab Hambali rata-rata mengatakan orang yang meninggalkan sholat kafir nggih. Ahmad bin Hambal. Terus Ishaq nggih, bin Rohaweh nggih, itu juga nggih. Di antaranya, dan juga sebagian dari pengikut Imam Madhab Imam Syafi'i sebagian saja nggih. Itu ada juga nggih yang mengatakan kafir nggih. Dalilnya napa? Dalile yaiku hadis Jabir bin Abdillah. Hadis langsung dalile, Pak. Mulane iku. Nggih. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Inna bainar rajuli wa bainas syirki wal kufri tarkas shalah. Sesungguhnya nggih, pemisah antara seorang laki-laki dengan kesyirikan dan kekufuran adalah meninggalkan sholat. Maka dipahami ketika dia meninggalkan sholat, dia syirik, dia kafir. Delok keadaan lafate, Pak nggih. Inna bainar rajuli satemene nggih, dalam wong lanang bainar syirki wal kufri iku. Nah, bisa dibaca tarku, bisa dibaca tarka, Pak. Delok nanti iku inna dia dijadikan khabare inna utawa isime inna ngoten nggih. Sing umum tarku shalah maca nggih. Inna bainar rajuli bainas syirki wal kufri tarkus shalah nggih. Jadi bisa dibaca tarku, bisa dibaca tarkas shalah nggih. Jadi iku karena bisa dijadikan khobar muqaddam jenenge mubtada muakhir, sehingga isime inna itu bisa berbeda dengan khobar inna. Jadi bisa dibaca tarku, bisa dibaca tarkas shalah nggih. Sama nggih dua-duanya nggih. Tapi sing umum pancen kula dengar juga dan hafalan kula sebenarnya tarkus shalah juga nggih. Jadi inna bainar rajuli wa bainas syirki wal kufri tarkus shalah, meninggalkan salat. Riwayat Imam Muslim. Kuat. Bahkan juga Umar bin Khattab nggih mengatakan nggih di dalam riwayat Imam Malik, la islama liman tarokas shalah. Tidak ada Islam bagi orang yang meninggalkan salat. Wah, keren yo anune dalile. Piye gak wis, oh, pokoke wong ra salat kafir. Kan ngoten ya akhire. Iki dalil yang pertama iki. Yang kedua engko dadi harus ada perbandingan, Pak, karena dalil itu Banyak nggih. Untuk mengeluarkan dari kafir yang sifatnya keluar dari Islam harus dengan dalil juga. Mulane hadis ditafsir dengan hadis, Al-Qur'an ditafsir dengan Al-Qur'an, Al-Qur'an ditafsir dengan hadis, hadis ditafsir dengan Al-Qur'an, harus ada kesinambungan nggih. Dan ulama-ulama yang ternyata kok salah berijtihad biasanya memang belum tahu dalil tersebut dan itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Bagi ulama-ulama sing wis ngerti dalile, ya wis akhirnya kan bener kan. Mulane ijtihad ono salah ono bener, tapi tetap ulama dipahalai oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun salah di dalam berijtihad kan ngoten. Nah, nanti nggih. Kemudian di samping perkataan Umar ada lagi hadis Buraidah nggih, Ibnul Husaib. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ahdu alladhi bainana wa bainahum as-shalah faman taraka faqad kafara. Perjanjian antara kami dan mereka orang-orang kafir adalah salat. Wong kafir anggere wis gelem salat maka sudah dianggap Islam kan ngoten nggih. Faman tarakaha faqad kafara. Maka barang siapa yang meninggalkan salat sungguh dia telah kafir. Nah, ini yang kita permasalahkan, makna kafir di sini apakah kafir cilik apa kafir gede. Masalahnya kan ngono. Nah, pendapat pertama ngarani kafir gede, ini keluar kok Islam. Pendapat kedua kafir cilik, ora keluar kok Islam kan ngoten. Mana marai ora ning kene gak dilanjutno sabda-sabda di sini nggih, termasuk sabda Nabi Muhammad, perkataan sabda gak dilanjutno yukhrijul minal millah misalnya ngono, keluar dari agama misalnya ngono, karuan jelas nggih. Ini kan mboten kafir tok kan. Padahal kafir ana loro, cilik gede, syirik ya ana loro, cilik gede. Lah, untuk mengatakan seperti itu loh yang memang membutuhkan dalil yang banyak ya. Terus kemudian perkataan seorang tabi'in Abdullah bin Syakik nggih, berkata nggih. Kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yarawna syai'an minal a'mali tarkuhu kufrun ghairas shalah. Adalah para sahabat Nabi Muhammad SAW, yakni sahabat-sahabat yang beliau nggih, yakni seorang tabi'in ini bertemu dengan sahabat Nabi, kebanyakan mereka itu adalah sahabat Nabi Muhammad SAW tidak memandang adanya suatu amalan yang apabila ditinggalkan dapat mengkafirkan kecuali salat. Jadi ketika ditinggalkan kafir. Iku pemahamane para sahabat yang ditemui oleh seorang tabi'in ini. Jadi dalilnya mantep, ketok jelas nggih, kafir. Cuma sing gak jelas kafir iki kafir cilik napa kafir gede nggih. Terusan kedua, yang kedua nggih. Ulama yang kedua, kelompok yang kedua tidak menganggap kafir, tidak menganggap keluar dari Islam. Yakni kafirnya kafir cilik, nggih, kufur cilik. Dan kufur cilik ini standar dengan dosa besar. Sebagaimana syirik cilik standar dengan dosa besar nggih. Mulane kufur cilik mbek syirik cilik itu ini yang paling kuat, nek kula mpun neliti ini yang paling kuat bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa bertobat, terserah Allah. Yang paling kuat untuk syirik kecil dan kafir cilik nggih. Terserah Allah Subhanahu wa taala nggih. Nanti ada dalile kenapa kok iso disepuro Allah ana kok nggih. Karena meninggalkan sholat itu termasuk dosa besar yang paling besar. Lebih besar dosanya orang yang meninggalkan sholat daripada mencuri, berzina. Ya, para ulama sepakat seperti itu. Mencuri, berzina, membunuh itu lebih besar meninggalkan sholat. Nek kita wong gak sholat gak apa-apa, yang penting gelem melok. Nah, nggih, koyoke apik pisan. Padahal wong gak sholat itu dosanya lebih gede timbang karo membunuh, timbang karo berzina, nggih, timbang karo mencuri. Mulane ulama ana sing ngarani orang yang meninggalkan sholat hukumannya dibunuh. Sebagaimana orang yang berzina muhson juga dibunuh. Ana sing ngarani gak dibunuh, hanya ditahdzir, yakni digepuki sampai berdarah-darah sampai dia gelem salat. Itu hukumannya orang meninggalkan salat. Tapi nek kita ketoke remeh kan ngoten nggih. Hukumannya para ulama seperti itu, memberi hukuman orang-orang yang tidak menjadi salat ketika pemerintahannya itu menerapkan hukum syariat Islam, hukumannya ngoten kan ngoten. Ulama yang kedua memahami nggih bahwasanya dalil-dalil yang dikatakan di situ kufur itu adalah dipalingkan maknanya, yakni tidak kufur gak kafir gede, yakni gak kufur akbar nggih, yakni kafir cilik, sebagaimana apa itu hadis Nabi la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Nggih. Tidaklah berzina nggih, orang tidaklah apa berzina orang seorang pezina ketika dia berbuat zina dalam keadaan mukmin. Jadi ketika orang yang berbuat zina itu ketika berbuat zina menurut hadis Nabi dia tidak Beriman. Pas dia zina itu dia tidak beriman. Mulane ana kelompok sing ngarani wong berbuat zina, wong berbuat dosa besar kafir. Karena apa? Tidak beriman. Dikatakan tidak iman. Wala yasriqus sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Dan tidaklah orang yang mencuri itu ketika dia mencuri dia dalam keadaan beriman. Berarti apa? Dalam keadaan kafir ketika dia mencuri. Dan ini dan juga apa itu, wala yasyrabus syarib wala yasyrabul khamra illa yashrabuha wa huwa mu'min. Dan juga tidak beriman orang yang apa ku meminum khamr ketika dia meminumnya itu dalam keadaan iman. Gak ngarah dek ini nek keadaan iman dia berminum khamr. Iku riwayat hadis nggih. Nah, dan ini dimaknai oleh para ulama yakni imane tertutup, imane lemah, imane kalah mbek nafsu sehingga masuknya dia syirik atau kafir cilik, yakni dia apa itu menyembah hawa nafsu. Menyembah hawa nafsu termasuk kesirikan toh, Pak. Tapi syirik cilik standar dengan dosa besar, yakni berbuat zina. Jadi dia menyembah hawa nafsu, kalah mbek nafsu, tapi imane isek, imane tertutup nafsu. Itu para ulama menjelaskan seperti itu. Sehingga orang berzina tetap Islam meski dia, tapi dosa besar. Masuk kategori ini apa itu standar dengan syirik asgor atau kufur cilik, karena dia menyembah nafsu utawa menyembah bisikan setan kan ngoten nggih. Termasuk syirkut to'ah, taat ning gone si A, di bisiki setan kon zina budal zina, kon delok orkes mila budal orkes kan termasuk iku taat ning gone setan. Taat ning gone nafsu juga kan ngono. Nah, itu para ulama seperti itu. Jadi orang berbuat zina tetap masih dia beriman kan ngoten nggih. Di antara ulama yang mengatakan tidak kafir adalah nggih, Imam Abu Hanifah, termasuk jumhur ini malah, jumhur ulama. Imam Malik, Imam Syafi'i, dan satu riwayat Imam Ahmad juga pernah berpendapat seperti itu. Jadi Imam Ahmad itu yang masyhur mengatakan kafir, tapi ada riwayat juga Imam Ahmad mengatakan tidak kafir. Jadi jumhur ulama. Alasannya apa? Alasannya vonis kafir yang ada dalam hadis itu tersebut diberlakukan untuk orang yang menganggap halal meninggalkan sholat tanpa udur, menganggap halal. Wong nek wis kelase wis kelas makrifat ora sholat wis gak popo. Iku masuk kafir. Karena dia menganggap boleh meninggalkan sholat nggih, tanpa udur. Nggih. Maka dia kafir. Masuknya ning kono, ini meninggalkan sholat tanpa udur dan dia menganggap halal. Nggih. Atau dia menganggap sholat tidak wajib. Ini kafir. Itu yang kedua. Nggih. Apa itu pendapat yang kedua, alasannya seperti itu. Nggih. Terusan dimasukkan lagi maknanya bahwasanya meninggalkan sholat dapat mengantarkan pelakunya kepada kekafiran. Yakni meninggalkan sholat itu menjadi perantara menuju kafir gede. Tapi urung kafir gede. Nek perantara menuju kafir gede berarti kafir cilik ngoten. Padha wae perantara menuju syirik gede, syirik cilik sebagaimana yang kita terangkan bolak-balik ini. Jadi berarti hanya perantara saja, perantara menuju kafir gede, perantara menuju keluar dari Islam. Tapi belum keluar nek manane ngoten. Terusan alasan berikutnya, perbuatan meninggalkan sholat adalah perbuatan orang-orang kafir. Masuknya ning gone tasyabuh ning gone wong kafir, yakni gak gelem salat. Nek tasyabuh piye, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Yakni fahuwa minhum iki koyok wong kafir. Yakni apa? Perantara menuju kekafiran juga. Berarti yo masih kafir cilik. Wong menyerupai orang lain, menyerupai agama liya iku kafir cilik, gak sampai kafir gede, gak sampai keluar kok Islam. Itu rincian dari ulama tersebut. Dalile napa? Dalile ayat Al-Qur'an surat An-Nisa 48 yang pertama nggih. Dalile akeh. Yakni apa, surat An-Nisa ayat 45, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nggih, Allah itu tidak mengampuni dosa syirik, tapi mengampuni dosa selain syirik. Meninggalkan sholat dosa syirik napa mboten? Mboten. Syirik akbar maksudnya. Nek syirik kecil bisa. Karena termasuk menyembah nafsu, menyembah setan, nuruti nafsu, nuruti bisikan setan. Jadi meninggalkan sholat gak masuk kategori syirik akbar. Sehingga nek gak masuk kategori syirik akbar, masuknya dosa besar. Nek masuknya dosa besar masih bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun tidak bertaubat. Meskipun gak bertaubat loh. Iki nek koyo Pak Harjito gak trimo. Ora tau salat kok. Ngono nek Pak Harjito ora ono, ora rame iki ora ono Pak Harjito. Wong ra salat kok. Ngono kan akhirnya wong ra salat kok kan ngoten iki. Ra salat kok. Wong delok dalile kanggone sahabat kone nabi ngono wong gak salat. Tapi bisa diampuni karena bukan dosa syirik. Itu dalil pertama iki. Dalil kedua hadis bitokoh. Nanti pirang hadis bitokoh? Hadis bitokoh ini besok ada seorang laki-laki ketika dihisab. Didatangkan 99 catatan amal. Satu catatan amal sejauh mata memandang. 99 catatan amal ini semuanya isinya maksiat nenggone Allah kabeh. Gak duwe amalan salat, gak duwe poso, gak duwe zakat, gak duwe amalane elek kabeh 99. Terus kemudian Allah bertanya kepada orang tersebut, apakah ini benar? Nggih ya Allah, benar. Catatannya kabeh elek kabeh, dia emang gak tahu salat, gak tahu poso, gak tahu zakat, nggih. Gak di catatan apa-apa blas. Pokoknya dia syahadat, pernah syahadat tok. Terus kemudian Allah berkata, kamu sekarang tidak akan didolimi, kamu masih punya satu catatan. Ditoknone satu catatan tulisannya la ilaha illallah. Jarene wong sing dihisab mong, ya Allah, catatan sitok tok mosok apa gunane ambek catatan 99 sing sak catatan tok sepanjang jauh mata memandang eleke niku. Apa gunane? Nggih. Ana gunane ndak? Akhirnya jarene Allah langsung ning kono ning kisah iku, kisah hisab iku langsung catatan la ilaha dikek timbangan dan timbangan yang satu 99 dosane sing yo gak salat, gak poso dan lain sebagainya kabeh keapian gak ono. Wah, elek banget iki wong mung syahadat tok uripe iku. Dikekne timbangan ternyata abot satu catatan la ilaha illallah. Terus oleh Allah, kamu sekarang aku ampuni, dimasukkan surga oleh Allah tanpa disiksa oleh Allah, langsung masuk surga. Wong gak tahu salat blas. Mokor tahu la ilaha illallah tapi digo mati dia isih iman be Allah, mlebu swarga, gak mlebu neraka. Mergo apa? Tahta masyiat, terserah Allah nek wis ngono iku, diampuni utawa ora. Sampeyan aja ngiri. Ngono aku ora salat wae, iya nek tiba sing diampuni. Nek sampeyan tiba sing disiksa. Gitu. Aja mikir sing kuwi nek sampeyan tiba sing disiksa. Gitu. Aja protes juga karena apa? Karena apa iku meskipun masuk surga nanti Allah itu tetap adil. Nggih, wong sing salat terus mbek sing gak salat padha-padha mlebu swargane mesti derajate beda. Ngoten. Iku hadis tentang bitokoh nggih. Jadi gak salat gak apa, mulane wong gak salat gak apa maca syahadat tok mungkin pendak nganten asal dia iman tenan lho nggih nek Allah sing berhak disembah, asal dia gak musyrik nggih. Uga ibadah lah iku ana kemungkinan masuk surga tanpa disiksa. Tapi kemungkinannya besarnya disiksa karena diancam oleh Allah Subhanahu wa taala neraka napa wau? Neraka sakor. Diancam karo Allah neraka sakor. Tapi iso dhek gak mlebu neraka sakor mergo apa? Atas rahmate Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala terhadap dia nggih. Dhek ngakoni memang. Nah, kan iku hadis tentang bitokoh. Nggih. Sahih. Hadis tentang bitokoh. Terus kemudian lagi hadis ada hadis lagi yakni man qala la ilaha illallah nggih. Shadiqan min qalbihi dakhalal jannah. Utawa ning riwayatane sidqan, riwayatane mukhlison, ikhlas. Jadi wong sing mengucapkan la ilaha ikhlas, dia sing penting mengucapkan la ilaha tapi gak syirik, ikhlas maknane gak syirik, maka dia masuk surga. Entah nanti diampuni oleh Allah seperti hadis bitokoh utawa dia disiksa dulu tapi tetap masuk surga. Ini menunjukkan nggih wong sing ngucapno la ilaha asal gak syirik, dene meskipun gak sholat tetap masuk surga meskipun nanti lewat diampuni kaya hadis bitokoh utawa disiksa dulu iki. Iki mungkin masih ada yang apa iku isih urung-urung marem nggih. Hadise engko sing mburi isih ana marem engko nek wis mburi. Enek hadise akeh mengko iki. Engko marem, engko sampeyan nak yakin nek wis hadise sing mburi nggih. Termasuk mangkana akhiru kalami la ilaha dakhalal jannah. Sapa wonge akhir katane la ilaha masuk surga. Terus kemudian nggih. Yang penting siji nggih, wong sing la ilaha mau iso ana imane. Iki enek hadis neh, wong sing iso ana imane yakni ada orang yang dikeluarkan dari neraka nggih. Jadi wong Islam lho sampean nek gak salat aja ngiri mang, nek gak salat nek nganti mlebu neraka sik kaya iki repot. Ngene kene ana hadise nggih. Dari Anas bin Malik yakni yukhraju minan nari man qala la ilaha illallah wa kana fi qalbi minal khairi ma yazinu sya'iratan nggih. Dikeluarkan dari neraka orang yang mengucapkan la ilaha illallah nggih, yang di dalam hatinya tadi ada keimanan nggih, seberat biji gandum. Cilik imane lho gak tenanan, tapi ono. Ngoten nggih. Nek sing tenanan imane kaya bitokoh mang langsung disepuro karo Allah. Nek gak tenanan disiksa dulu ya, iki hadise iki. Yakni apa itu, dikeluarkan dari neraka besok itu orang yang mengucapkan la ilaha illallah, sedangkan di dalam hatinya ada keimanan terhadap la ilaha illallah sebesar biji gandum. Cilik imane. Tapi ono imane sik ngoten lho, nggih. Lah, wong-wong rata-rata kan isih ono iman to lah. Kan ngoten. Percaya dhek, cuma males sampai salat kan ngoten. Kalah karo nafsu, kalah karo bisikan setan kan ngoten. Terus kemudian yukhraju minan nari man qala la ilaha illallah wa kana fi qalbihi minal khairi ma yazinu burratan. Sama, burratan ini juga jenis gandum. Nggih, cilik. Terus kemudian tsumma yukhraju minan nari man qala la ilaha illallah wa kana fi qalbihi minal khairi ma yazinu dzarratan nggih. Dan kemudian Allah mengeluarkan pula nggih dari neraka nggih. Urut nggih, sing iman rada gedhe ditokno dhisik. Sing imane luwih gedhe mau diampuni, hadis bitokoh nggih. Imane gedhe sajane. Iman tenane Allah sing berhak disembah, tapi aku rasa-rasen kan ngoten. Nggih. Sing kabiye mondok-mondok kan ngoten. Nggih. Mukur sebiji gandum nggih. Terus ana eneh apa? Wa kana fi qalbihi minal khairi, yakni dari keimanan dia kepada Allah itu sebesar semut pudak nih wong biyen ngarani. Cilik. Iman dia cilik. Jangankan nglakoni salat, pokoknya percaya tok iman cilik nggih. Sing penting Islam, cara saiki mungkin Islam-Islam KTP niku mungkin nggih. Kan ngoten. Iku ana harapan mlebu surga dhek, nek imane cilik, cuma iku mau mlebu ning neraka sakor dhisik, terus lagi dientas karo Allah Subhanahu wa taala ketika Allah sudah berkehendak, dianggap dosanya sudah habis di entas karo Allah Subhanahu wa taala, mesio cilik. Ini nunjukno nggih, wong sing gak salat lah, sing penting duwe iman mesio kecil biji gandum, bahkan sekecil apa iku semut pudak, meskipun mlebu neraka dientasne. Iki nunjukno dhek isih Islam, gak kafir. Mergo nek kafir musyrik cilik gedhe gak ngarah metu kok neraka. Selamane ning neraka. Nek dientas berarti dhekne gak keluar saka Islam, mesio imane tipis kan ngoten. Imam Bukhari Muslim. Jadi kalau kita saat dihisab amal ibadah yang lebih ringan ya, itu masuk neraka terlebih dahulu. Nggih. Ya. Terus akhirnya setelah dari neraka, dosa-dosanya setelah dicuci sudah bersih, diangkat ke surga. Surga nggih. Jadi masih ada harapan, walaupun toh masuk neraka masih ada harapan surga. Bisa masuk surga. Jadi tidak selamanya masuk di surga, demikian Ustaz maknanya. Tidak selamanya masuk di neraka. Iya, masuk di neraka ya. Nggih. Namun kita itu harus mengikuti dalil yang pertama tadi nggih, yakni ana inda dzonni abdi bi, cekel jenengan tenanan. Aku tergantung prasangkane hambaku ning aku. Mulane kita itu di akhir hidup nih, seharusnya atau sepanjang hidup harusnya husnudzon ning gone Allah. Persangka kita bahwa kita itu saiki wis dikersakno Allah budal ngaji, dikersakno Allah salat, itu mempunyai keyakinan yang kuat bahwa kita itu dimasukkan surga. Sehingga pasti dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampean nih keyakinan kuat, ojo oh ngene iki jangan-jangan sumber mlebu neraka. Iku termasuk dzon, prasangka buruk terhadap Allah Subhanahu wa taala. Karena pernah mendengar bahwasanya kalau di saat itu ya ditimbang itu kita lebih jelek amal ibadahnya, lebih yang jelek lebih banyak, lebih banyak, terus dimasukkan ke neraka, neraka, tidak bisa diangkat lagi ke surga itu. Enggak ada hadisnya. Oh, enggak ada. Enggak ada hadisnya. Nah. Jadi ketika kita dihisab nih, amalan buruk kita lebih banyak daripada amal baik, maka di neraka dulu ketika tidak diampuni oleh Allah. Kan ngoten nggih? Mergo iku sik tahta masyiatillah, mesti iki mangan amal akeh, amal luwih akeh sing elek, hadis-hadis bitaka mau. Tapi diampuni Allah kan, akhirnya gak disiksa kan. Yang itu, Pak, apa bisa diangkat ke surga apabila ada onta bisa masuk dalam lubang jarum. Nah, itu masuk ning gone kafir gedhe nggih, mboten kafir cilik nggih. Nggih, iku salah paham niku. Mungkin insyaallah itu kapan-kapan kita kaji nggih niku tafsir, insyaallah nanti ketemu nggih. Jadi ketika amalan kita ditimbang itu lebih banyak yang buruk, nggih, ketika tidak diampuni oleh Allah saat itu, maka atau ketika kita tidak juga mendapatkan syafaat dari orang lain, maka kita kemungkinan besarnya disiksa dulu, setelah habis baru masuk surga. Tapi ketika amalan baik kita lebih banyak, maka kan amalan apik menghapus amalan elek. Sehingga amal elek habis sudah tanpa. Siksa nggih. Sehingga kita tetap masuk surga sesuai amalan kita kan ngoten nggih. Terus lagi nggih. Ini termasuk orang-orang yang masih mengerjakan sholat nggih. Ketika dihisab nggih. Tapi dia yo sholat, yo ora, yo sholat, yo ora. Apakah kafir juga? Maksudnya sing dimaksud kafir meninggalkan seluruhnya atau yo tahu sholat tapi saiki gak, misalnya kan ngoten kan. Nah, maka iki masuk ning gone hadis Abu Hurairah nggih. Jadi inna awwala ma yuhasabu bil abdu al muslimu yaumal qiyamati as-shalah nggih. As-shalatul maktubah nggih. Fa in atammaha wa illa qila unduru hal lahu min tatawuin. Jadi yang pertama dihisab besok adalah sholat 5 waktu. Sing dihisab. Ketika sholat 5 waktu apik, amalan liyane wis dianggap apik. Mergo sholat 5 waktu nek apik otomatis tanha anil fasya wal mungkar, menghapus dosa-dosa kecil antara sholat 5 waktu, sholat yang satu dengan sholat yang lain. Mulane ketika dihisab sholat 5 waktu kok srit apik, wis liyane dianggap apik, wis gak diperiksa maneh. Tapi kok ketika sholat 5 waktu elek, langsung dilihat duwe enggak dhek sholat sunnah. Nek duwe sholat sunnah digenepi nganggo sholat sunnah. Nek wis genep dhek selamat. Terus kemudian diberlakukan juga nggih tsumma yuf'alu sairil a'mal al mafrudhuh. Jadi amal sing wajib juga seperti itu. Misalnya haji, didelok haji, dihisab pas hajine apik ta ora, kok hajine ternyata elek, maka dicari apakah dia mempunyai amalan umroh kan, seperti untuk menggenapkan hajinya yang buruk. Karena haji kan wajib, Pak, mengerjakannya harus semaksimal mungkin. Apa kok wajib, dia wis wajib budal kok tok kono dene mau rekreasi tok kan? Utawa mukul tujuannya ben gaya tok kan ngono. Nah, itu juga nanti kena hisab karena itu amalan wajib sebagaimana salat. Nah, itu diantaranya berarti meninggal tahu salat terus gak salat itu juga tidak kafir, asal tidak menganggap apa, asal tidak menganggap salat itu tidak wajibnya. Bismillah. Bon, niki hadis yang terakhir nggih. Yakni hadis Ubadah bin Somit. Ini hadis ini sangat jelas nggih, bahwasanya orang yang meninggalkan sholat itu tidak kafir. Sehingga pendapat pertama itu kalah dengan pendapat kedua. Yakni pendapat yang rojih adalah pendapat kedua, yakni orang yang meninggalkan sholat tidak kafir. Mulane nek ono nek meninggalkan sholat tidak kafir, nek tanggane sampeyan ana sing gak sholat, maka kita disunahkan nggih, atau diwajibkan atau fardu kifayah nggih, untuk sholat nggih, untuk sholat. Seandainya nggak ada sing nyolati, kabeh pahame pokoknya gak sholat kafir tuh, gak ono sing nyolati blas, kabeh melok dosa nggih, karena dia masih Islam nggih. Jadi riwayat Ubadah bin Somit, yakni riwayat Imam Abu Dawud, khamsu sholawatin katabahunnallahu azza wa jalla alal ibad. Salat 5 waktu yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap para hamba. Faman jaa bihinna, maka barang siapa yang dia menghadap Allah membawa amalan salat 5 waktu, nggih. Lam yudayyi minhunna, dalam keadaan dia mengerjakan salat 5 waktu tersebut tidak menyia-nyiakannya. Istifafan, dia tidak menyia-nyiakan apa itu karena meremehkan. Jadi wong sing meninggal menghadap Allah nggo salat 5 waktu dan tidak meremehkan salat 5 waktu. Bener-bener dia fokus. Ya, fokus khusuk mengerjakan salat 5 waktu nggih. Bihaqihinna, dengan hak-hake salat 5 waktu. Kana lahu indallahi ahdan. Karena adalah lahu baginya indallahi di Allah ahdan, mendapatkan janji yudkhilahul jannah, dimasukkan surga. Pokoknya anggere ana wong nggo amalan salat 5 waktu nggih. Terusan dia itu tidak meremehkan, tidak menyia-nyiakan sholat 5 waktu, nggo amalan iku kehadapan Allah, maka dijanji oleh Allah. Maka nek Allah janji pasti nggih. Pasti dia dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita harus yakin niku. Maka nek Allah berjanji iku maknane pasti. Nek janji baik lho nggih pasti, tapi nek ancaman maknane belum pasti, terserah Allah. Tapi nek masuk surga pasti nggih. Wa man lam ya'ti bihinna, dan barang siapa yang tidak, yang dia menghadap Allah tidak membawa amalan sholat 5 waktu. Lho iki lho Pak nggih. Wa man lam ya'ti bihinna falaisa lahu indallahi adun, maka tidak ada baginya di sisi Allah janji masuk surga. Oh, gak dijanji masuk surga. Iso dilebono lega sakor dhisik. Meskipun ana kaya hadis bitokoh mang Dilebokno surga. Tapi gak janji Allah nggih. Oh, gak janji, terserah Allah, yakni tahta masyiatil lah, terserah kehendak Allah nggih. Insya'a adzabau, jika Allah menghendaki Allah mengadabnya dan dilebokno neraka sakor, wa insya'a ghafara lahu, nek Allah menghendaki Allah nyepuro, kaya hadis bitoko. Iki hadisnya sahih riwayat Imam Abu Dawud. Jadi nek kula memilih pendapat bahwa orang yang meninggalkan sholat asal tidak menganggap sholat itu tidak wajib, maka dia masih Islam dan masih harus disolati, dikafani, ya, diziarahi dan lain sebagainya. Dia masih saudara kita sesama Islam meskipun hukumannya secara syariat para ulama mengatakan berat karena itu dosanya lebih besar dari dosa zina, mencuri dan membunuh. Ngoten nggih. Jadi iku jelas hadis pun. Jadi kula pun lama dapat hadis niku bahwa itu jelas nggih. Dadi kula yakin selama ini, mulane kula nek nerangno iku nek ana wong meninggal gak salat piye disalati? Salati, kula kan ngoten terus to mulai riyen niku. Masalahnya enten hadis nggih, mboten kafir. Man. Bagaimana kita bisa mengatakan orang itu meyakini atau tidak meyakini kalau sholat itu wajib, bagaimana? Iku urusan hati, maka kita tidak boleh menilai nggih. Kalau kita ingin tahu, kita tanya. Itu nggih. Kita tanya kepada yang bersangkutan. Yakni kita husnudon saja. Ketika ada orang yang meninggalkan sholat itu kita husnudon, asal dia KTP Islam, kita husnudon bahwa dia meninggalkannya karena malas nggih. Kecuali nek mbok detailno, mbok takoki kok jawabe, "Oh, sholat ndak wajib to piye?" Nah, baru sampean gak nyolati lah. Iku wis jelas kan ngono nggih. Bon. Kita lanjutkan ya. Niku penting ini niku. Nah, penting, maka kita jangan sampai terjerumus. Nah, terus pendapat ulama yang pertama ngarani kafir piye? Itu namanya ijtihad. Ijtihad itu nggih, maka ketika benar dapat pahala dua, ketika salah dapat pahala satu. Tetap mereka mendapatkan pahala, dan ini memang semuanya tidak mengatakan benar salah, yang banyak mengatakan rojih marjuh, yang lebih kuat tidak kafir daripada yang kafir. Itu adabe terhadap para ulama kan ngoten. Nah, sekarang hadis masih masalah wudu nggih. Hadis nomor 18. Sampeyan tengeri dhewe nggone sampeyan mbuh 18 napa mboten? Ya? Jadi an Abi Hurairah, golek nggih, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Ya iku hadise nggih. Nomor pinten nggih jenengan? 55 nggih. Memang gak seri nggih, karek sing nyetak kitab nggih. Karek percetakane nggih. Jadi ini juga menjadi permasalahan nggih. Permasalahan yakni ada orang yang membatalkan wudu seseorang ketika orang tidak baca bismillah kan ngoten nggih. Nek cara jenengan batal napa mboten gak maca bismillah? Mboten nggih. Nek mboten lali, nek sengaja. Kan ngoten nggih. Pun niki kula wasake nggih. Nanti niki enten argumene apakah tidak membaca bismillah itu apa iku sah napa mboten wudune nggih. Padahal selama ini rata-rata kita lali kan ngoten nggih. Nggih, rata-rata lali nggih. Nah, nggih. Jadi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la wudu'a ora ana wudu iku maujud. Utawa la wudu'a nek mana asline ora ana wudu, yakni ora sah wudu mana asline nggih. Ora sah wudu iku maujud nggih makna asline, tapi engko iso dipalingno dadi ora sempurna wudu. Ngoten nggih. Dadi ora sah wudu nggih iku maujud nggih. Liman keduwe wong lam yadkur kang ora eling sapa man ismallah ing namane Allah Subhanahu wa taala, ora nyebut sapa man ismallah ing asmane Allah Subhanahu wa taala nggih. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah bi isnadin dhaif. Wali Tirmidzi an Sa'id bin Zaid wa Abi Sa'id nahwuhu wa qala Ahmad la yathbutu fihi syai'un. Imam Ahmad mengatakan iki gak ono apa la yathbutu ora tetep ning gone hadis iki. Yakni dikatakan hadis ini dhaif oleh beberapa ulama ya. Namun hadis ini derajat sebenarnya adalah hasan ya. Jadi bisa dipakai dalil ya. Hasan derajatnya ya. Jadi hadis ini derajatnya hasan ya. Termasuk yang menghasankan adalah Ibnu Katsir. Termasuk ada ulama juga, yakni Al-Mundiri, Ibnul Qayyim juga, An-Son'ani, termasuk Asy-Syaukani, Ahmad Syakir, semua mengatakan hasan. Termasuk Syekh Albani juga. Jadi bisa dipakai dalil bahwa tidak ada wudhu, yakni tidak sah wudhu bagi orang yang tidak mengucapkan bismillah. Nama Allah, itu sampean bisa bismillah tok, bisa bismillahirrahmanirrahim. Boleh dua-duanya nggih. Nek menurut Imam Nawawi nggih, baca bismillah tok cukup, baca bismillahirrahmanirrahim luwih apik, iku menurut Imam An-Nawawi. Nah, ulama sepakat disyariatkannya baca bismillah, adapun sah tidaknya maka ini tetap sah, yakni para ulama juga dalam kitab-kitab fikih menerangkan bahwasanya ini masuk kategori apa itu tidak sempurna wudhu, bukan tidak sah nggih. Kenapa? Makna aslinya kan tidak sah nggih. Makna aslinya tidak sah wudhu bagi orang yang tidak baca bismillah. Kenapa dipalingno dadi tidak sempurna? Karena ditafsirkan dengan hadis-hadis yang lain, yakni hadis-hadis sahih yang lain tentang sifat wudune Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang kita baca kemarin diantarane, dan wudune para sahabat Nabi tidak ada bacaan basmalah. Langsung Nabi ketika mau wudhu nyuci tangan, kumur-kumur, gitu. Ono bismillah napa mboten winginane hadis-hadis tentang wudhu? Mboten wonten. Nek iki diarteni tidak sah berarti wudune Nabi tidak sah. Sehingga gak boleh dimaknani tidak sah meskipun secara lafadz harusnya maknanya tidak sah, sehingga dipalingkan tidak sempurna. Karena bismillah apa hukumnya jadi sunnah. Ngono digoleki hadis-hadis liyane yang memalingkan makna. Mulane makna itu ditakwil dipalingkan itu boleh ketika dipalingkan dengan hadis yang lain. Tapi nek gak ono hadis yang lain, gak bisa dipalingkan. Karena seandainya dimaknai apa adanya tidak sah wudhu, berarti wudhu ini Nabi gak sah. Karena riwayat hadis wudhu ini Nabi gak ono macane bismillah. Niku alasan kuate. Berarti bismillah hukumnya hanya sunnah, gak sampai wajib. Sampean lali gak popo, ora lali gak maca gak popo. Tapi nek maca dapat pahala. Ngoten. Napa? Dalam apa wudhu? Wudhu syaratnya tertib, urut. Gak urut gak sah. Wudhunya tetap sah. Wudhunya loh ya tetap sah nggih. Karena itu amalan apa? Amalan dohir, sedangkan amalan batinnya yang penting dhek niat wudhu nggih. Wudune tetep sah nggih. Aja nek ngarane wong nek nglafatno niat berarti wudune gak sah. Nanti kok wong salate sing nglafatno niat salate gak sah, mboten. Meskipun Nabi Muhammad tidak melafatkan niat nggih, yang sunnah itu tidak melafatkan niat, tapi bagi orang yang melafatkan niat tidak membatalkan salat dan tidak membatalkan wudhu. Karena itu gak masuk di dalam wudhu, gak masuk di dalam salat nggih. Napa? Lah nggih salate tetep sah. Nggih, salatnya tetap sah nggih, tapi itu tidak disyariatkan. Yang disyariatkan adalah tidak melafatkan sebagaimana kita mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nggih. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana aku salat. Kenapa kula bilang tetap sah salatnya? Karena itu di luar salat. Salat kan dimulai dari takbir. Iku mang dekne urung salat. Sampeyan saurunge salat misalnya kukur-kukur sampean napa ae kan boleh saja. Artinya dalam arti gak membatalkan salat. Sampeyan obah ping pira wae saurunge salat kan mboten napa-napa. Tapi nek di dalam salat nanti bisa membatalkan salat kan ngoten. Tapi nek wis ngerti sunah itu tidak melafatkan, ya untuk apa kita melafatkan kan seperti itu. Tadi dikatakan kalau waktu salat gerak membatalkan salat, Ustaz ya. Iya, gerak-gerak yang banyak. Karena itu menunjukkan dia itu ulama mengatakan gerak ketika dilihat orang itu gerak yang banyak seolah-olah dia tidak sholat seperti itu. Kadang kan misalnya digigit nyamuk terus kita tidak apa-apa. Gerak yang menurut ilmu fikih itu 3 kali itu sudah dikatakan banyak berturut-turut. Artinya berturut-turut itu ya berturut-turut. Mulane ketika sampean misalnya jadi makmum ning gurine imam. Kok imame rada adoh kok batal, makmume maju itu nggak langsung maju sampai beberapa kali gitu, maju sedikit saja, jangan sampai banyak-banyak, terus langsung melanjutkan sholat. Itu menurut ilmu fikihnya seperti itu. Nggih. Bahkan Rasulullah dulu pernah bergerak membuka pintu. Nggih. Yang penting tidak bergerak banyak sampai kelihatan dia tidak sholat dari jauh, misalnya kelihatan wong kae woh opo kan ngoten. Ngoten lagi. Tapi nek madhab-madhab Syafi'iyah itu pokoknya gerak 3 kali sudah batal kan seperti itu. Yaitu yang jelas bergerak itu atau bahkan pelengahan itu colekan setan gitu. Jadi yang jelas itu mengurangi kekhusukan sholat gitu. Ya, jadi baca bismillah hukumnya sunnah gitu. Kemudian hadis nomor 19 gitu. Mpun nggih, mpun mantep sunnah nggih. Oh, nek mbok artene gak sah, Nabi Muhammad wudune ra sah. Resikone gede, resikone gede, gak ngesahno iku hadis-hadis Nabi Muhammad wudu mung langsung ijik ora ono. Nabi Muhammad yo gak ono nawaitul wudu aneh kok ning gone hadis delok. Ning hadis langsung ijik, langsung kumur-kumur istinsak nggih. Basuh muka kan langsung ngono ae. Gak ono soline ora ono apa nawaitul wudu aneh to nggih. Nah nggih nggih ngoten. Ustaz, batas-batasan bid'ah karena kaitannya dengan akidah. Nggih. Ada kapan ketika itu bid'ah tidak akan diterima oleh Allah. Nggih. Mohon dengan penjelasannya. Karena apapun ketika masih menjalankan bid'ah, nggih, tidak akan diterima oleh Allah. Mohon penjelasannya. Bid'ah itu macam-macam Pak. Nanti bid'ah ada yang mukafiroh, yakni mengkafirkan, ada yang bid'ah kesirikan, nggih. Dan itu nanti penjelasannya panjang niku. Nggih, jadi koyoke gak ngebarno, mungkin nek pengen bid'ah mungkin nanti mukadimah khusus. Kalau dipaparkan tadi semua fleksibel, yang penting kita hati kita tetap iman gitu. Nggih. Iya. Nggih. Meskipun ahli bid'ah asal kebid'ahannya tidak yang mengkafirkan, dia masih masuk di situ, masih Islam. Cuma dia berbuat dosa. Gitu. Karena bid'ah itu perbuatan dosa nggih. Gitu. Jadi tetap dia Islam. Mulane ketika gak bid'ah, gak kebid'ahan yang mengarah kepada kesirikan. Ya, untuk membahas bid'ah nggih. Yang jelas ya man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun nggih. Yang jelas amalan bid'ah itu raddun, tertolak. Gak ono gunane. Gak dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala, itu yang pasti nggih. Adapun rinciannya sampai kafir, sampai musyrik itu nanti ada rincian. Yang jelas man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun itu maknanya tertolak. Sia-sia nggih. Buang energi sia-sia nggih, sampean ngucapno apa-apa sik ngono iku buang energi sia-sia kan ngoten. Nek ulama Syafi'iyah dulu kan membolehkane dalam rangka wong sing gak iso fokus. Nek gak diucapno gak eling dhek nek kira-kira niat pe salat kan ngoten. Dadi kanggo khusus wong sing rodok otake iku rodok piye ngono ya. Rodok lemot ngoten lho nggih. Dadi khusus kuwi asline. Dadi melafatkan niat, baik niat wudu, niat salat iku di madhab Syafi'iyah itu dulu pertama dikhususkan orang sing gak iso fokus, sing rodok lemot nggih. Ben eling dhek iki lho salat apa, ben eling dikon ngucapno kan ngoten. Ya, jadi seperti itu nggih. Awale seperti itu. Cuma akhirnya wong sing gak lemot-lemot melok nganggo kan ngoten. Jadi kategori nawaitu zu'a tidak bid'ah ya. Kalau dianggap ibadah jadi bid'ah itu. Nggih. Kalau dimasukkan ibadah nggih. Nanti tergantung orangnya, nek dari awal Imam Madhab Imam Syafi'i ngarani ben wonge eling nek salat imang tok, maka itu lain halnya nggih. Karena itu di luar salat, khusus orang-orang yang lemot kan cara madhab Syafi'iyah kan ngoten nggih. Jadi kita mengantisipasi jangan banyak memvonis ketika kita nggak tahu hatinya kan itu. On, yang jelas kita itu ya wis husnudzon dhisik kan ngoten. Bon. Nek pembahasan bid'ah panjang Pak nggih. Iki orang mantep Bon, saniki hadis nomor 19 nggih, wa an Talhah bin Mudharraf nggih. An abihi an jaddihi qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yufassilu bainal madmadati wal istinsyaqi nggih. Ra'aitu weruh sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yufassilu hale misah sinten Nabi bainal madmadati ing dalem antarane kemu wal istinsyaqi lan istinsyak. Jadi kemu ambek istinsyaq itu dipisah nggih. Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin dhaif, tapi isnad hadisnya dhaif nggih. Ah, iki meskipun nggih hadis doif, di sini hadisnya doif, namun ada penguatnya, yakni riwayat apa itu amalan daripada sahabat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi termasuk riwayat dari Syakik nggih bin Salamah. Beliau mengatakan, aku menyaksikan Ali dan Utsman berkumur 3 kali dan keduanya memisahkan antara berkumur dan beristinsyak. Lalu kedua sahabat itu berkata, demikianlah Rasulullah SAW berwudu. Disahihkan oleh Ibnu Al-Mulakin. Jadi termasuk ada nggih, ada riwayat seperti itu nggih. Dipisahkan. Sampean bareng saged napa mboten kumur-kumur sak istinsyake? Rata-rata dikembak-kembak to nggih? Nah, meskipun hadis ini doif, tapi ada penguat dari riwayat apa iku amalan dari sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku gawe latihan wae mawon nggih. Cuma sing sunnah nggih itu barengan, Pak. Sunnah Nabi Muhammad mengerjakannya itu barengan. Nggih. Jadi seringnya di hadis-hadis itu Nabi barengan. Jadi satu cawan air untuk kemur dan istinsyak. Nek kula pun terbiasa pun saged gampang nggih. Gampang. Latihan nggih. Latihan nggih. Latihan. Terus kemudian hadis nomor 20 an Aliyin radhiyallahu anhu fi sifati wudu'i tsumma tamat ba'du. Mongko nuli kemu sinten Nabi wastansaro lan istinsak sinten Nabi talatan kelawan ambal ping 3 yumat midu kemu sinten Nabi wastansiru lan apa istinsar sinten Nabi minal kafi saking epe-epe alladzi kang yakhudhu kang ngalap sinten Nabi minhu saking epe-epe almaa ing banyu. Jadi Nabi Muhammad apa iku kumur-kumur dan istinsak iku bareng mengambil dari satu epe-epe. Uga dua iku. Satu epe-epe. Bareng. Nggih. Yahudu minal ma' nggih. Minhul minal ma'. Diambil epe-epe nggih. Istinsare 3 kali, epe-epe satu epe-epe dienggo 3 kali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbah kula mboten saged praktekno hadis niki. Jadi mek banyu sak epe-epe dienggo istinsak mbek kemu ping 3. Nggih. Kula mboten saged praktekno niki. Hadis sing nomor 20 ini. Namun ada hadis nomor 21. Nggih. Wa an Abdillah ibni Zaidin radhiyallahu anhu fi sifatil wudu'i tsumma adkhala. Mongko nuli nglebokake sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam yadu ing tangane Nabi famat mado mongko kumur-kumur sinten Nabi wastan sakolan istinsak sinten Nabi min kafin wahidin saking satu epe-epe. Yaf'alu nggih. Agawe sinten Nabi dalika ing mengkono-mengkono salasan kelawan ambel kaping 3 muttafaqun alaih. Dadi satu epe-epe untuk satu kali kumur dan istinsak niki kula sing saged. Sing hadis nomor mau mboten saged kula. Siji tok dienggo istinsak ping 3. Jadi sak cawukan nggo istinsak mbek kumur ping 3 kula mboten saged praktekno kula. Saithiken. Nabi saged niku, Nabi Muhammad niku saged niku. Nggih. Dadi nek kita mboten saged berarti apa iku fattaqullah mas tatatum semampu melok sing nggone hadis berikutnya, yakni Nabi ku 3 kali satu cawukan untuk kumur-kumur dan istinsak. Satu cawukan untuk kumur-kumur dan istinsak sampai 3 kali. Itu diantaranya. Belajaran nih, belajaran satu cawukan kanggo kumur-kumur dan istinsak. Kula riyen nggih mboten saged, bareng nyoba ternyata akhirnya saged. Jadi hadis sing hadis Tolhah nggih. Iki kula enten catetane nggih. Hadis Tolhah menunjukkan sunahnya memisahkan antara berkumur dan beristinsak. Yang pertama tadi sunah berkumur dan istinsak dipisahkan nggih. Namun kebanyakan hadis Nabi itu menjadi satu nggih. Sehingga seringnya kita harusnya menjadi satu nggih. Nek gak saged nggih mboten napa nyamane gak saged jenenge fattaqullah mas tatatum nggih. Lalu hadis Ali menunjukkan sunahnya berkumur dan beristinsak 3 kali dari 1 kali cidukan tok. Sitok tok ping 3. Niki mboten saged kula akoni mboten saged, kula coba entek banyune kan ngoten. Terus epe-epe kurang gede nggih ngono nggih. Terus kemudian hadis Abdullah bin Zaid menunjukkan sunahnya berkumur dan beristinsak dari tangan yang sama dengan 3 kali cidukan. Jadi namun di antara itu nggih, para ulama tetap ada pendapat yang rojih dan marjuh, nggih, pendapat yang rojih, pendapat yang kuat bahwasanya yang paling sunnah yakni istinsak dan kumur-kumur itu jadi satu, meskipun boleh jadi 2 nggih. Tapi yang paling kuat jadi satu. Bon, niki kula tambahi satu hadis malih ya. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala. Ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ra'an ningali sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajulan wong lanang wa fi qadamihi lan hale iku tetep ing dalem nggih. Apa dlamakane rajul mithlu dufri utawi sebesar kuku nggih. Lam yusibhu kang ora ngenani hu ing apa iku sebesar kuku mau apa almau banyu nggih. Faqala mongko matur sinten Nabi, ana wong wudu ning dlamakane isih ana garing sebesar kuku. Faqala mongko matur sinten Nabi, irji fasin wudu'aka, irji baliyo sira fasin mongko bagusono sira wudu'aka ing wudu ira, dikongkon baleni wudu. Ya kon baleni wudu. Jadi termasuk tertib juga syarat wajib, syarate wudu nggih, syarat saya wudu termasuk neh iku nuli-nuli mualah, berkesinambungan. Mulane ning kene ana wong bar wudu, terusan bar wudu isih kondisi teles nggih. Arep salat nggih, ketok Nabi roh dlamakane isih ana sak kuku garing. Berarti iki nunjukno isih basah gitu, isih basah tapi ana sak ndlemongan garing. Berarti lagi bar wudu terus budal mlebu masjid misale, kok bareng tok masjid sampean roh sikile isih ana sing garing, balik neh terus mbok gebyur banyu sikile nang ngono mboten. Mboten, wudu malih dari awal. Iku jenenge berkesinambungan. Jeda mlaku nang masjid mang wis gak oleh. Terus harus balenan kok awal dari kumur-kumur nggih, dari cuci tangan balenan kok awal nggih. Gak oleh langsung dicuci. Mergo Nabi ngongkone mbaleni wudu meneh, ora ngongkon mbasuh sikile tok sing garing mau nggih. Boleh dikeringkan ndak apa-apa. Ada riwayat kemarin termasuk Nabi mandi juga diberikan anduk oleh istrinya nggih. Wudu di kamar mandi tidak apa-apa nggih. Di kamar mandi sing ana WC-ne niku to? Non? Tidak apa-apa, tapi tidak usah baca bismillah. Tetap sah. Nggih. Bismillah pas ketika masuk nggih. Masuk kamar mandi kan bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith sudah cukup. Di dalam sampean netek pakaian pun sudah tidak boleh baca bismillah. Maka tidak boleh baca bismillah di dalam kamar mandi. Tapi wudune tetap sah nggih. Sebagaimana apa itu jinabat juga sah kan ngoten ya, sah-sah mawon niku nggih. Nah, untuk masalah dikeringkan dengan handuk itu kan ada hadis bahwasanya dosa itu keluar dari tetesan air wudu. Ngono dianduki lah dosane gak keluar mboten. Nabi Muhammad pernah membersihkan itu pakai tangan, dikipat-kipatno nganggo tangan. Boleh dikipat-kipatno boleh. Rasulullah diusap-usap nganggo tangan dibersihkan. Terusan kemudian apa pakai handuk nggih. Bahkan para ulama mengatakan kebiasaan Nabi itu dikeringkan pakai mempunyai handuk khusus untuk mengeringkan setelah wudu, itu ada riwayatnya nggih. Jadi boleh nggih. Iku hanya nek kula ngarani hanya kesalahpahaman. Artinya salah paham piye? Ben dadi kotos dosane dimbeno sak kotos dosane terus ngene kan ngoten ya. Ya kesalahpahaman. Wis wudu wis bar selesai mboten napa-napa kan ngoten. Jadi dikeringkan boleh nggih. Nah, nek di antara mazhab Syafi'iyah mengatakan dikeringkan makruh kan ada seperti itu nggih, tapi tidak nggih. Sebenarnya tidak sampai makruh, boleh-boleh saja nggih. Terserah sampean nek sukeren dikeringkan boleh, gak dikeringkan boleh, terserah nggih. Bahkan nggih biyen zaman cilikanku pas ngaji ngono ngipatno wae ora wani kan. Nggih, nggih ngoten nggih. Dadi apa itu yang dibaca itu semakin banyak insya Allah semakin mudah di dalam kita beragama. Mun samonten mawon nggih. Niki insya Allah masih wonten keterangane masalah sak kuku niki mau nggih. Ada perselisihan pendapat juga apakah ketika lebih kecil dari kuku itu masih sah wudunya. Nanti ada perselisihan pendapat di kalangan para ulama, ada lagi nanti insya Allah kita terangkan nanti karena sudah waktunya sudah habis nggih. Allah taala alam. Nek kira-kira ono pertanyaan malih monggo tesih boleh. Nggih monggo. Napa? Monggo dicoba mawon. Gadah napa? Nggih. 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 Putrane mboten purun. Nggih, didoakan mawon. Nggih, karena pendidikan untuk mengenal sunnah itu tidak hanya harus di pondok nggih, nek mboten purun ampun dipeksa. Usia napa? Lah, untuk daerah sini kayaknya belum ada nggih. Nggih. Usia SMP nggih, ngaji khusus SMP ning kene kayake belum ada nggih. Ya, jadi yang pertama yang paling penting itu didoakan saja nggih. Doa itu yang paling penting. Doa ibu itu insya Allah mustajab nggih. Didoakan agar anaknya mendapatkan hidayah dan menjadi anak laki-laki apa perempuan? Supaya menjadi anak soleh nggih. Ya, karena apa? Karena doa itu nanti pasti akan terwujud karena Allah itu mengabulkan doa, pasti terwujud. Sampean jangan ragu sama sekali meskipun misalnya keadaannya sekarang anaknya kumpulannya kok gak bener, ketoke kok dituturi angel misale, sampean wis disimpen mawon doa untuk mendapatkan anak soleh. Insya Allah kalau nggak terkabul sekarang, di akhir hidupnya nanti dia menjadi orang soleh dan husnul khotimah. Itu yang paling penting, yang paling penting untuk nggih. Nggih, jenengan aja ngaos nggih mboten napa-napa utawa nyetel-nyetel kajian nggih mboten napa-napa nggih. Nggih, teng daerah mriki mboten wonten. Jenengan daleme pundi? Musawa. Lah nggih tebih ngoten. Nggih, daerah ini memang kajian-kajian sunnah nggih yang benar-benar sudah kenal sunnah itu memang masih langka nggih, masih jarang nggih. Sehingga non nggih fatakullah mastata'tum mawon. Nggih, bertakwa kepada Allah semampune panjenengan, sampean doakan, sampean arahkan mawon nggih. Sampean tunjukkan tentang apa ku manhaj salaf, yakni sampean kandhani nggih, pemahaman niku ana sing bener ana sing salah ngoten mawon riyin. Mungkin ki ambake insyaallah nek wis balik wis pinter mencari-cari ki ambak nanti. Lah nggih, masalahe mondok niku nek mboten doktrin kawit alit niku susah, Bu. Nggih. Mondok nek mboten doktrin kait alit susah, nek sampean tego dipaksa memang nggak ada masalah karena masih kecil. Nek sampean tego, banyak kok kasus dipaksa itu banyak, bahkan orang tuanya pulang anaknya nangis itu sudah banyak juga kasus seperti itu. Cuk. Nggih pun dengan donga mawon insyaallah suatu saat nanti sing dapat jalan yang lebih enak ngoten nggih. Nggih pun ngoten niki wonten pertanyaan. Sampun Bu nggih, muga-muga untuk hidayah menawan. Napa? Salat. Heeh. Ada, kula pernah ngaji ada. Iki termasuk mazhab Imam Ahmad bin Hanbal insyaallah nggih. Nanti insyaallah nek pengen keterangane dalile, kula dereng hafal niku dalile, tapi ada itu keterangannya ketika kula ngaos riyen. Yakni satu niat untuk dua, itu termasuk innamal a'malu bin niat. Yakni ketika sampean masuk masjid misalnya, sampean bar wudu pisan. Jadi niate sampean salat tahiyat masjid, syukril wudu. Misalnya sampean ning dalan mau bar pelilikan, yakni dosa, salat niat napa? Tobat bisa. Bisa dapat tiga. Ada. Salat tobat itu ketika justru sampean hanya beristighfar saja itu jaminannya lebih besar diampuni Allah ketika disertai salat. Ada hadisnya ini. Ada hadisnya. Jadi ketika sampean berbuat dosa terus kemudian sholat itu bisa dipastikan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu waktunya bisa siang bisa malam, nggak ada waktu tertentu khusus. Ketika sampean berbuat dosa, bertukaran mbak wong, bar muring-muring kan sampean merasa dosa, sampean berwudu terus kemudian sholat dua rakaat, itu ada hadisnya. Nggih, ngoten mawon nggih. Siang malam saged, bisa siang bisa malam. Non? Puasa, wallahu ta'ala alam nggih, yang jelas ulama memberi garis bahwa di situ yang penting amalannya itu sama. Nggih. Tujuannya sama, yakni misalnya sunnah sama-sama sunahe. Ora kena misalnya sholat subuh sak tahiyat masjid, ndak bisa, kan seperti itu. Itu sudah dirinci oleh para imam nggih. Sudah dirinci nggih. Ya, iku masuknya yang kategori innamal a'malu bin niat, karek niate ini. Mulane niat iku sekedar niat dia dapat pahala, sebagaimana sampean roh wong sugih lomo, ya Allah, aku nek dadi sugih ya lomo kaya wong kuwi, sampean langsung dapat pahala seperti itu. Iku niat seperti itu. Gak sampean amalno lah, wong sampean gak duwe duit misale, ora ana wong ternyata sedekah ning masjid iku misale 50 juta utawa semen sak truk. Kok itu agama aku cara sugih aku ya ngono. Ngono sampean untuk dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Iku innamal a'malu bin niat. Nggih. Nggih. Tapi ketika sampean iku angen-angene iku tenanan. Nek aku sugih ape ngono tenan, biasane dikei Allah kemampuan kelar tuku semen sakmono tenan. Nah, gitu loh. Nggih, sampean ngoten mawon nggih, iku masalah innamal a'malu bin niat. Nggih, wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.